Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a rusdah. La haula wa la quwata illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para kiai, ibu nyai, para gus, para ustad ustadzah sedaya sedulur jamaah pengaosan kitab Al-Hikam ingkang dirahmati kalian Allah. Mugi-mugi kula lan panjenengan tansah pikantuk ridho, pangapura, pitutuh, pitulung keselamatan, kesehatan, awake berkah seger waras, akeh duit, akeh beras, masalah urusane beres tuntas, utang-utange lunas dan bahagia tanpa batas. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wekdal menika kula panjenengan ditakdirake Allah saged mutalaah kitab Al-Hikam kanthi istiqomah. Sak menika pasal 137. Kemuliaan semu dan kemuliaan yang hakiki. Jadi kita jangan terpesona dengan apa yang kita jumpai. Karena apa yang kita jumpai itu sebenarnya adalah keindahan tutupnya Allah. Asline ngono ya gak sip ditutupi karo Gusti Allah. Sing ditutupi wapi kita sip. Jerone asli bosok. Mugi-mugi napa ingkang kula aturake tansah diringi hidayah pitulungipun Allah, dadosake gampil anggenipun paham, saged ngamalake dados ilmu barokah manfaat dunya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Man akramaka innama akrama fika jamilu sitrihi. Falhamdu mongko utahe puji kabeh liman sataroka. Laisal hamdu liman akramaka wa syakaraka. Man utawi sabane wong iku akrama mulyakake sapa man ka ing sira. Innama akrama angin pesine mulyakake fika ing dalem sira. Apa jamilu sitri indai tutupe Allah. Jadi hakikine ngono. Hakikine sing mulyane Gusti Allah. Wong ku digerakno. Aja gampang kesengsem karo pangalami wong. Apa sing kelem iku cewek ayu mbek mesam-mesem ngono. Ya sing mau bunyai ya disenyumi karo cowok engko ganteng. Bok. Disenyumi karo Ariel Noah ngono. Bok. Nah, sing Pak Yai niki disenyum karo Mulan Jamila ngono. Apa sapa iku? Amanda Manopo. Bingung karepe dhewe. Falhamdu tasekabane puji. Iku ala dhewe iki pelajaran tauhid. Hamdul qadim ala qadim, hamdul qadim ala qudus, hamdul qudus ala qadim, hamdul
Qadim malah kudus. Liman iku keduwe zat satara kang nutupi sapa man ka ing sira laisa ora ana apa alhamdu pujian niku liman keduwe wong akrama kang mulyake sapa man ka ing sira wasakala lan matur nuwun sapa man ka ing sira. Orang yang menghormati kita itu sebenarnya hanya menghormati keindahan tutup yang diberikan Allah kepada kita. Ane didowolok tenanan ya isine awak dhewe iki lho bosok tok isine. Weteng isine telek. Nggih ta? Nggone sirah tetembeng nggigoni ana umbel ana idu ana sembarang kalir. Gilan. Getih. Wadeg kok. Buktine ngentu to. Wasin. Ya mbon panganan sampean menyan ngono. Engko tambu wangi. Malah ketika kita itu dipuji oleh seseorang, janganlah membuat kita itu merasa elok, merasa wis top wis apik, sehingga melupakan kepada yang memberi tutup diri kita, tutup keindahan, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya terus pundi alhamdulillah nggih matur suwun, mugi-mugi Allah ridho. Matur suwun, mugi-mugi Allah ridho. Utawa sampean ben gak gaya nemen-nemen sampean muni matur nuwun tapi rujuke matur suwun ning nggone Gusti Allah. Wonge ya rumangsa dihormati. La yazkurin nas, la yazkurillah, mal la yazkurin nas. Dadi sampean apa jenenge ora diarani syukur marang Gusti Allah nek gak syukur karo berterima kasih kepada manusia yang menjadi lantaran itu tadi. Meskipun Gusti Allah tanpa sebab, tapi itu sistem. Kalau gak didhahirno karo Gusti Allah ngono ku mau, gak ditajalikan seperti itu, ya kita ya gak paham. Bahasanya ditajali. Ditutup kalau alam semesta, di balik alam semesta. Yang bisa menembus adalah hati yang dikehendaki oleh Allah. Ya ngono. Dituntun karo nur rububiyah. Ini kon surat Luqman ayat 21 niku. Aniskur lillah. Syukur marang Gusti Allah. Wa ma yazkur fa inna ma yazkuru nafsi. Jadi syukur marang Gusti Allah ku sadenane syukur karo awake dhewe. Kon grayani. Nah ini gak gelem syukur. Masa kok gak syukur lho Gusti Allah tetap terpuji. Tetap maha kaya, gak butuh matur nuwunmu saja. Dadi ada iki matur nuwun ngene Gusti Allah sak tenan iku balik matur nuwun iki kanggo awake dhewe. Gusti Allah sebek pujian. Awake nambahi sak jeding bal bahasa Jawa ibarate ngono. Jeding sampai sama tambahi banyu. Ya nyiprat balik sampean. Jadi apapun yang kita lakukan kebaikan kepada Allah, kebaikan untuk Allah, kembalinya kebaikan adalah kepada diri kita sendiri. Demikian juga ketika kita melakukan kejelekan, kejahatan, sebenarnya kejahatan itu juga kembali kepada diri kita sendiri. Apik mau pek dhewe, elek ya mau rasakno dhewe. Understand? Okay.
Mulane yes bolak-balik. Awak dhewe iki bondone ngemis mbek nangis tok. Njaluk didadekno kawulane Gusti Allah sing pinter-pinter nyukuri nikmate Allah. Kok diarani pinter-pinter? Lha iya. Kanggone wong arif billah kabeh sing diwèni Gusti Allah iki nikmat senajan to rupane ana sing enak ana sing gak enak. Ana seneng ana sing susah. Soro berhasil dan tidak berhasil. Kun nikmat kabeh. Lho ngono. Mana dhewe sing kurang iso angen-angen iku hikmahe. Allahumma a'inni ala zikrika. Teman tulung kula saged pikir manut panjenengan tegese sadar dalam segala situasi dan kondisi. Wa syukrika. Teman tulungi kula saged nyukuri napa mawon sing jenengan paringna Gusti. Wa husni ibadati. Ngapi ibadah marang panjenengan. Ngapi ibadah marang Gusti Allah. Satenane yo ngapi awake dhewe. Biasane niku diwaca pas wae salat nika. Astagfirullahaladzim la ilaha illallah ta'ala syarikalah. Niku pengakuan kita, syahadah kita. Lahul mulku, ya Gusti Allah sing duweni kraton, sing duwe kuwasa. Walahul hamdu yang berhak dipuji. Yuhyi wa yumit, menghidupkan dan mematikan. Ya wis kurang piye ini. Sing keputusan final. Wa ala kulli syai'in qadir. Mari ngono terus. Wis ndonga dhewe Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ngono kadang-kadang ana Mbak Yai iku batu la ilaha illallah iku terus meneng maca iku. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah. Ya Allah sampeyan didono kula niki perkara sing hak. Tunjukkan kebenaran yang hakiki dan jadikan diriku itu mengikutinya. Wa arnal batila batila warzuqna sinaba. Kapan perkara niku mboten tepak nggih sampeyan duduhno kula niki. Lan saged kula niki ngedoi kaya perkara sing mboten tepak niku aku becik ketitik Allah ketara. Alus para ulama salaf, para wali-wali. Ya Allah. Ya wong kuwi kadung riya, pamer iku to suwem mangan ibadah. Ya pancene ya setan mbek nafsu iku numpang ning kono. Iku jebakan Batman. Wis gak apa-apa lho saiki. Krono-krono menungso sik. Ya, nek sadar. Tapi memang harus gitu. Kawitan-kawitan untuk riya-riya sithik ning bapak. Tarusno ae. Sampai nurani Anda berkata, kowe iso nglakoni ngono iku kersane Allah. Matur nuwun ya nang Gusti Allah. Kowe nglakoni apik ora kanggo sapa-sapa, kanggo awakmu dhewe. Lah ngono kok arep njaluk piwales saka Gusti Allah. Apa gak isin? Yo diambang ngono. Akhire piye awake? Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Dalam keheningan waktu zikir, waktu semedi, manekung, manembah. Sing ketok napa? Muji. Matur nuwun karo ngapura. Kan ngoten.
Semono kok iki ditingkat temen tasawufe. Ana keterangan. Dene kapan nglakoni amal iku pengen dilem karo wong iku jenenge riya. Nggih. Gak sida nglakoni amal mergo kuwatir dilem karo wong. Zaman gak sida engko nang dilem wong ngene-ngene. Lha iku malah syirik. Bayang. Berarti olehmu ngamal terus sida ngamal ora krana Gusti Allah. Krana liyane Gusti Allah. Lho madakno Allah karo liyane iku syirik. Masya Allah. Ya. Ya terus piye solusine? Ya digetno ae. Ngono. Sampai nalurimu berkata, kowe iki dudu apa-apa, kowe iki dudu sapa-sapa. Golek ridhone Allah. Dadi dilem wong ku ya. Nggih matur nuwun. Ning atine muga-muga Allah ridho. Pujian ini kembali kepada Allah yang menjalankan. Jadi rojiun diketno. Balik malah nang Gusti Allah. Mugi-mugi kula sampean tansah oleh pituduh bimbingan lan pitulung. Ngamali iso slamet lillah billah minallah ilallah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa andilal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Kiranya itu yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.